warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan li rabbil alamin. Salatan wa salaman li rasulih Muhammadin al-Habib Karim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tanajir amma ba'du. Para kiai yang saya hormati, wada kiai Khalid Tau, sahabat yang berat, sahabat saya juga pimpinan saya di DPR, Bapak Haji Sukira, calon Bupati Banyuwangi. Amin. Pokok kula mboten maju, insya Allah Pak Sukira maju. Nek kula sing maju Pak Sukira wakil kula. Sahabat-sahabat, rekan-rekan pengurus NU, muslimat, muslimin, dan khususnya kepada TPG ini, TPG Babu Salam yang sangat saya hormati, sahabat saya Mas Yunus, namanya bersama juga dengan saya Yunus Mahmudi. Alhamdulillah, nek ngaji Al-Qur'an iki kudu serius. Tapi santai, serius. Sebab niki wau kan wisuda santri Al-Qur'an, ngoten nggih. Yang doa niku maknane mata air. Sumber. Sumber. Al-Qur'an itu sumber kehidupan. Al-Qur'an niku sumber informasi. Purun kula paling informasi saking Al-Qur'an iki. Ngoten nggih. Lek nurut Al-Qur'an, rezeki niku mboten wonten teng bumi. Rezeki niku wonten teng langit. Lek menurut Qur'an, temun bumi niki panggonane ayat-ayat Allah kanggo wong sing yakin. Saged ditampi. Rezeki niku mboten wonten teng bumi tapi wonten teng langit. Kok kayae rada kurang trimo. Gak biasa krungu nggih ta. Terus sing ngaji Al-Qur'an nggih. Para jamaah rahmat Allah enten tiyang dugi teng laut teng segara. Mriki ana teng segara gitu. Numpak perahu tengah-tengah laut terus bejonge tengkang ayo golek banyu segoro terus nama mboten niki tengah laut iki Kang ayo golek banyu segoro terus nama mboten jadi kok kompak terus nama mboten mau nang tengah segoro kok golek banyu. Buatan? Buatan? Buatan leres. Kita kalau ya, buatan leres ya. Nomor kali. Enten tiang teng kebun buah naga. Pun podo wo kabe, tuwek kabe. Teng kebun buah naga niku, kula kali Pak Haji Sukira. Terus kula beco teng Haji Sukira. Ji, ayo golek buah naga. Harus nama badan? Badan? Pulang ke kebun buah naga kuat lah pun enten wae sedaya. Terus kula bejo, ayo golek buah naga. Terus nama badan? Bingung. Menyerah. Ini ngaji dijak mikir ngeten ini. Untuk nyanyi tai gitu. Nggih mboten leres to, Pak. Wong wis nang laut kok golek banyu laut. Wong wis nang kebone, kebun buah naga kok golek. Lho sing buah naga kok sik di goleki. Mboten? Sing leres. Ayo jumuk buah naga. Karek, Mas. Ayo jumuk banyu sego. Nggih ta? Nggih. Lek nggawa sak kranjang oleh buah naga sak kranjang.
lek go tas kresek kiri oleh tas kresek kiri, tapi lek go pickup oleh sak, lek go truk oleh sak, leres. Lek jumat banyu niku cuma sak timbo oleh sak, lek cuma sak berapa jenis? Cebor. Cebor. Niku oleh sak. Lek jumat sak jelas. Lah lek gawe kumpo. Oleh ah? Tergantung alatnya sing didamel ju. Sakit tadi. Di sini menapi api. Kulo kan jenengan kali jenengan iki orang teng pundi? Donya. Lho kok golek donya? Wong ora nang donya kok golek donya? Ayo pikiran. Kulo kali jenengan iki orang nang? Donya. Lah kok golek donya? Gendeng apa mboten? Goblok apa ora? Bodoh apa ora? Niki senggarai kulo kali jadi kan mumbat dari menungso sebab usnan dunia kok boleh? Ayo, bis, bis ketemu lagi, bis bisa terima? Dereng, saya bener yang apa? Yang jumbo dunia, tutung kok, boleh usnan dunia kok boleh? Nabi Adam ini asale saking sur. Surga didukno nang do dunya kok sik golek do arek sekolah SMP kudune golek bekal gawe SM ngaten nggih waduh tak terima gak ikul dereng lek ngoten rezeki aja digoleki. Rezeki aja digoleki, Pak. Rezeki niku diju. Jadi ini ngaji Quran, gitu. Ya. Napa dalile, Ustaz? Dalile wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Wafis samai langit dalam langit apa rizkukum rizkine siro kabeh rizki kula kali jenengan wonten teng langit wa ma tu'adun lan Allah iku gak bakal ingkar janji wafil ardi lan teng bumi niki ayatun onone ayat lil mukinin kanggone wong kang ya yakin. Iki apa carane ngaji kok logikane nang langit. Ngeten, Pak. Ngeten. Si Iman iki nyanyi mana iki? Serius sih, si. Ngaji ngaji bab Al-Qur'an itu kedah serius, nggih. Ibu nggih, sabar pian nggih. Alon-alon nih. Banyu segoro kena sinar matahari menguap jenenge nggih munggah dadi napa awan terus nanggulmu mudun dadi banyu udan banyu dan dadi wit-witan nggih ta saking pun dimandapi banyu udan lah langit itu saking pundi? Bu? Banyu sing kena panas wau niku munggah. Dadi awan dadi men. Tekan kono terusmu mudun dadi banyu udan. Petani butuh banyu udan. Dan seterusnya nggih. Dados Bapak Ibu yang saya hormati, rezeki mudun niku tergantung keringete kula kali jenengan sedaya. Nek keringet itu padhane awan, padhane
sing munggah padone nggih paham maksude lek tiyang niku kringete temenanan oleh magahe tenanan rezekine mudhun saged ditampi. Semakin banyak matahari itu mengena kepada air laut, banyak penguapan. Penguapan itu keringat. Lek kata keringat teh kata rezeki. Saya ditampi. Keringat itu duduk keringat mergo banyu nih. Lek kata mikire semakin cerdas, semakin banyak rezeki. Semakin tenanan, semakin akeris. Dados rezeki niku mudhun tergantung kula kali jenengan akeh-akehan olene ngetokno kri berarti megawe sing tenang. Nah megawe niku enten tiga tingkatan. Enten megawe gawe fisik, enten megawe gawe pikiran, enten megawe gawe ati. Sing fisik jenenge kerja keras. Sing pikiran kerja cerdas, sing ati kerja Lek enten tiyang nunggano pasir sa trek ongkose selawe ewu. Enten dokter jumbo pasir nanggiruni moto situ telung atus ewu. Sing situ nggae tenaga, sing situ nggae biji. Lek kepingin akhir segini kudu semakin cerdas. Sakit tapi pun. Menurut Al-Quran ojo nyalono Allah. Lek kepingin akhir rezeki kudu akhir usahane. Lek jenengan kali pulau damel tinggo oleh sak tinggo. Lek sampean kali pulau gaya cipu oleh sak cipu. Lek kula kali jenengan gaya kupo oleh sak kupo. Lek kula kali jenengan gawe tenaga sesuai tenagane, tapi lek jenengan kali kula pinter, cerdas, ngerti Al-Qur'an, ngerti ilmu dunia, ngerti ilmu akhirat, semakin kathah rezekine saking Allah Subhanahu wa taala. Saged ditampi? Dadi arek-arek gak usah diajari pegawe. Ora usah diajari golek penggawean. Ora usah diajari golek rezeki. Ada rono pinter, sing cerdas, sing tenanan, penggawean teko, rezeki mesti teko. Aki ono uap mesti ake u, mesti ter. Saya kini tapi, mau selera makan. Oh, saya ini tahlilan sih. Ye, tahli. Ini mau pembukaan. Gila kulon la ilaha illallah, jenengan la ilaha illallah, ye. Kayak yang ada sih. Ini aku sudah ya. Lek kula beda ngeten. Kunci lawang suwarga sampai Jawa. La ilaha illallah. Nah, itu lagu ini. La ilaha illallah. Coba. La ilaha illallah. Nah. Ora La ilaha illallah. Ngoten nggih, coba ibu. Bapak-bapak derek kula mantun niki nggih. Ayo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Balik. Balik. Bapak-bapak. Derek kula. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gimana? Makanya melok NU itu enak, bisa kayak nyanyi. Mereka melok NU kayak bisa nyanyi, bid'ah. Oh, kok dikit-dikit kok ngaji bid'ah-bid'ah. Musik kok bid'ah. Insun, insun bahasa Arab. Wama khalaqtul jinna wal insa. Maknanya hiburan. Insun itu menghibur. Oh, nak uang kok gak boleh main musik itu bid'ah-bid'ah. Eja nombor ten ngeten musike. Ayo, ayo, ayo kan ngerti kok. Niki soalnya makhluk layar sentuh nih. Madlan. Awak mesti maju. Kunci melawan suar. Ayo. Thank you.
seneng gitu kan. Iya dah. Cuma yang makin gendek lah. Gila, enak. Enak. Oke. La ilaha illallah. La mawjuda fil wujudi illallah. La wujuda mawjudun illallah. Orang-orang mawjud yang dalam wujud kecoba Allah. Orang-orang mawjud yang dalam wujud kecoba Allah. Orang-orang wujud iku mawjud kecoba Allah. Tidak ada wujud lain kecuali wujudnya Allah. Karena yang lain ini adanya diadakan. Kalau kalian jenengan buat nanti gak ada rencana urip. Moro-moro urip. Orang tahu duwe rencana kepingin dadi wong Indonesia. Apa menehi wong dadi wong Senepareja. Apa gak milih dadi wong Eropa yang bangir-bangir nek Senepareja iku pesek-pesek. Orang usah milih, memang gak iso milih. Sing nentukno kabeh Allah. Kulo kali jenengan ora iso pesen jeneng, ora iso. Kepingin lanang ora iso, kepingin ganteng ora iso, kepingin dadi DPR ora iso, moro-moro dadi DPR. Saya yakin Pak Haji Sugira dulu waktu lahir gak ono kepingin dadi DPR. Wong gagah ngomong kok dadi DPR. Nggih to? Sinten sing gak ada rencana, ora ono sing ada rencana kecuali rencanane Allah. Lho bare gedhe kok bingung. Gak duwe duit bingung. Gak duwe bojo bingung. Duwe bojo bingung. Duwe anak bingung. Duwe jabatan bingung. Sehat bingung. Loro bingung. Duwe kreditan FIF bingung. Gak pengajian bingung, bingung tak isine. Sampai ini dibalik tentang Allah subhanahu wa ta'ala. Kulau ngeri jenengan seneng gak seneng, sing ayu bakal elek pergotwe. Sebab wong ayu iku gak awet. Cilike ayu, gedene ayu, bareng tuwe mesti tapi elek teko cilik mesti tetep sing awet iku sing elek. Lek ayu gak awet. Lah kok bingung bareng elek lopo bingung. Kulo kali jenengan ora usah bingung, wong asale gak ono. Mesti budal malih gak ono. Seneng mati gak seneng? Mati. Duwe utang mati gak duwe utang? Mati. Nguyu mati merengut? Mati. Padha-padha mati ora usah bingung. Sampeyan sugih? Mati. Duwe jabatan? Mati. Melarat? Mati. Padha-padha bakal? Ya wis. Amur. Enteng ora iki. Nah niku kalimat la ilaha illallah. Dadi nek kene la ilaha illallah enak. Iso ndelok? Mati. Gak iso ndelok? Mati. Pijet? Mati. Mati. Gak iso nyawang? Mati. Jenengan ojo jawab sing gak iso nyawang kene. Mati Pak Dan. Sing gak kene ditakoni iki. Iya. Sing klambi apa? Iya nek ditakoni lagi. Ya. Bapak lagi ini. Bapak ini. Bapak ini guyu. Bisa nyawa? Iya. Gak iso nyawa? Gila kok gak nesu. Tak ilok nang. Awak melek. Nah. Gak nesu. Orang orang sing gelem. Salele ireng. Bali yo, gak usah nang kene. Gak tau tersinggung, gak duwe dosa, gak iso ngamuk sebab gak tersinggung. Lha opo pancen budek? Dadi jenengan lek tersinggungan mergo kancane, tanggane budek wae. Jadi sing tersinggung tak dungak ke budek. Apa yu awamu tukaran dek tonggone? Aku dilono. Jarene aku selingkuh.
Kon krungu teko ndi? Aku krungu teko kancaku, krungu dhewe mergoku. Lek budek gak iki? Awakmu ora ono sing arep. Ngono kan? Makane sampe ndek tukaran budek wae. Budek mati, krungu mati. Dalih sing ngene kan. Milih sing awakmu diguyu-guyu mergo awakmu jarine ganteng. Tapi nang pojok kono ngomong raimu elek. Dilok no rai elek. Dapurmu elek. Sungguh yo dilok dapur iki yo. Inilah orang gak pernah tersinggung enak. Enten kiai diganggu tanggane. Hi. Celuk. Bareng diceluk nang omahe, gak ditemoni, ditinggal. Kiai meneng ae. Sesuk diceluk maneh. Hi. Longgo gak dikei kopi, dilokno, ditinggal. Kiai meneng ae. Bendino dikudu mek tangga. Suwi-suwi tangga iku takon, apa kiai gak krungu kaya apa ya? Ini jenengan kok gak tersinggung kok tetep guyu. Aku gak ngurus urusan mbek awakmu. Lu sampean gak budo kok gak tersinggung kok tetep guyu kok. Aku gak ngurus urusan mbek awakmu. Setel budo. Ngopo kok ngono iki? Aku pokoke jarene Allah, sapa-sapa wong beriman kudu mulyakno tangga. Aku mulyakno awakmu, perkara awakmu gak mulya aku gak ngurus. Ngoten. Padha karo niki. Aku ngomong-ngomong aku gak ngurus sing penting aku guyu. Iya lah, wes urusanmu mari balik om. Jalur, jenengmu sopo. Carane lek kepiro takon jenenge jenggoti dicekel. Nih, jenggoti dicekel nih. Nah nih, jenggot kula lagi nih ngerti nih. Loh, jeneng sopo. Nah, niki J. J. Nah, niki A. J A. Ya. Nah, kan dulu toh. Mesti tahu TK. J A. Ya. Masuk? Masuk. Nah, iki E. Ja. Jae. Nah, jenenge Jae. Ja. Jae. Jae. Nah, ini. Apa sampean kok ngene? Tengah-tengah, sing gak oleh iku ngene. Lek ngene oleh iki N. N. Sing gak oleh iki ngene. Paham? Sampean guyu-guyu nglakoni iki. N N. N. Kok sing guyu? Pokok aja dirubah posisine iki. N gede. Ja. Apa lo? Dek menunggu besok budak berarti apa? C A E ayo N terus wis apal wis gini orang latihan jadi wong budak.